Assalamualaikum sobat penikmat zikir dimanapun berada. Kisah berjuta-juta anak manusia, semua punya perannya masing-masing. Perannya tidak ada yang sama, semua istimewa. Semua punya kelebihan dan kekurangan. Dan jangan pernah lelah untuk berjuang, berusaha, tekun, bekerja. Dan jangan pernah lelah untuk berdoa. Donga iku bisa dadi sarana kanggo perek nyedak ing Pangeran. Lur dulur, ini kampungnya Bagong. Ada tempat budidaya, sentra produksi bunga mawar, anggun nan cantik, indah menawan. Sungguh di setiap sudut dunia itu indah kalau hati sudah selalu tersambung pada Tuhan. Gusti kuwasa ndika, bunga indah bermekaran, ayam berkokok di malam hari, burung-burung beterbangan, berkicau ria, ikan-ikan menari di samudra luas. Gusti kuwasa ndika, matahari bersinar, air hujan menyirami bumi, sawah ladang belantara, hutan belantara menghijau. Gusti kuwasa ndika, padi menguning, langit membiru, suara deburan ombak. Gusti kuwasa ndika mengatur semua manusia di dunia. Gusti kuwasa ndika, kula susah, kula seneng. Gusti ingkang Maha Suci, tulungana susah ati kula niki. Kanjeng Nabi anggone tansah mrehatinake, ngredadenake umat kawulane supaya aja tumiba ing kesusahan. Gusti kuwasa ndika, kula zikir eling paduka.
Lur dulur sobat penikmat zikir, kepingin bondo donya, njaluka karo sing duwe donya, lantarane tetekun nyambut gawe. Kepingin munggah swarga, njaluka karo sing duwe swarga, lantarane ngibadah. Lan tiyang niku nek bener-bener remen dhateng Gusti Allah, remen dhateng Rasulullah, rejeki bakal ngintil. Lur dulur sobat penikmat zikir, sujud nilai tertinggi dalam hidup. Nilai tertinggi dalam hidup ya rukuk sujud. Lur dulur, ibadah iku ana rong perkara. Siji ibadah mahdhoh, loro ibadah ghairul mahdhoh. Ibadah mahdhoh iku sing wis ditemtokno wektune, tempate lan aturan-aturane. Ana salat, poso, zakat, haji lan liya-liyane. Ibadah ghairul mahdhoh kaya zikir, eling Gusti tanpa wanci. Rikala mlaku, rikala berbaring, rikala lungguh, ati batin tansah zikir nyambung ing Pangeran. Rikala beraktivitas, kerja, nyambut gawe, ati batin tansah eling ing Gusti. Ari kono ana pasar, ana kantor, ana sawah ladang, ana pabrik, ana tengahing segara, ana gunung, kerja ana proyek, driver, apapun profesi Anda, ati batin panggah ora ucul, ora lali ing Pangeran. Lur dulur, wong arif billah iku ati batine ndawamake zikir, eling ing Pangeran. Lamun nyilih basa Jawa, bahasa keseharian sing diarani semedi aktif, dalam diam dan dalam gerak, sambil beraktivitas, sambil bekerja sekalipun, hati selalu semedi mring Gusti. Ati batin selalu tersambung pada Tuhan. Lur dulur,
Letak bahagia sejati iku wong ahli ibadah, ahli rukuk sujud, ahli zikir, ahli makrifat Allah, sadar bilah. Tonton terus semua video, akan menambah kedalaman pemahaman. Ilmu ma'adzikir, ilmu sing ndadekake zikir terus selalu tersambung pada Tuhan. Jadi hamba yang takwa, nindakake dawuh perintah, ngedoi larangane syarak. Mohon maaf kalau ada tutur kata yang kurang berkenan di hati dulur-dulur semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.